tanggal 6 Juli. Ini tanggal 12 Juli. Maksud dika oleh seminggu dan kangge Kabupaten Surabaya kangge kita temu pondok poso Kediri temeka khataman Al-Qur'an bareng-bareng. Apa mantun ana khataman Al-Qur'an 30 juz nggih diasasi sing pas 30 dikhatami temeka. Desa menika temriki kangge ibu-ibu sing ngaji-ngaji nek khataman niku. Khataman juz 30 sak juz ngoten ya. Sing jarak sekitar 40 sekitar 21 jamaah apa masjid iki jamaah iki ibu-ibu niki. Yo khataman surat pendek-pendek tuliso pas juz 30. Ngoten. Iki kangge peningkatan supaya kita sregep ibadah termasuk sregep belajar Al-Qur'an. Para ibu, para bapak ingkang kula hormati, niku ingkang perlu kula sampaikan dados rencanane tanggal 12 Juli dina Sabtu dateng Blitar terus teng Kediri. Kok boten teng Ler pun kita sering ngalir sekali-kali ngidul ambil numpas sepur. Bagi sebarang terowongan paling dawa sa Indonesia iki terowongan teng Karangkates. Numpas sepur terowongan sale gunung. Iki sebarang pikamane. Teng jero terowongan padang peteng kita setiap itu juga. Ibu bapak jamaah sedaya ingkang hormati, kula kinten-kinten minangka pengumuman kangge rencana ziarah menika mugi-mugi sedaya diberkahi sehat walafiat, diberkahi panjang umur sehingga bisa meningkatkan ibadah kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Salah satupun pengawasan ingkang badhe dipun sampaikan kalian Ustaz Al-Jin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Hadratan muhtaramin para alim, para ulama, para sepuh bil khusus Abah Panji, Abah Tempur sedang jamaah sholat maghrib dilajengaken kalian majelis taklim. Alhamdulillah niki wonten teng penghujung tahun Hijriah niki. Insyaallah tanggal 27 Juni niku sampun masuk tahun baru Islam. Nggih. Dados lek sakniki 1446 Hijriah, berarti tanggal 17 winjing niki sampun 1447 Hijriah. Nggih. Napa fadilah nggih mangke Senin ngajeng insyaallah kula Senin iki Senin ngajeng iki Senin malih kula jelasaken. Salah setunggale niku ziarah dan sasi napa Muharram nek wong Jawa bulan Suro nggih niku memang termasuk yang disunahkan. Ada 13 amalan, salah satunya adalah ziarah zul aliman, ziarah sira aliman ing wong kang alim. Nggih teruse napa menawi kathah ziarah nggih monggo tumut nggih menawi namung 750 mirah saestu. Lek bidal kiamat mboten cekap. Lek model kiamat bidal kiamat mboten cekap nggih. Kula setahun sing kepengker niki kali rakyat niku teng Blitar nggih. Niku nggih kraton mboten sedinten nggih. Sak medone sak sepure sak Semarang kali niku langkung kali juta. Sak hotel iki barang niku kali juta langkung. Nggih, dados teng pundi niku Kampung Coklat
jenengan 150 miras saestu. Jenengan tumutno nggih. Budal ki ampun wis tabanten ta iki. Lek sarung-sarung niku disonggo bareng-bareng. Dados sing mboten nomale sing angsal medal sepindah waduh niku wis cocok. Wonten dados ibadah oleh jalan-jalan oleh sing mboten nate nitih sepur jene tahu. Wonten hadirin hadirat rahimakumullah. Niki kula tasih jawab pertanyaane Abah Gempur ingkang kali minggu kepengker ya napa hukume salat subuh diakhirkan. Dan iki kula maos dhateng kitab Kasyifatus Saja wonten penjelasan ngeten. Wa awwalu waqti subhi tulu'ul fajri shadiqi wa akhiruhu tulu'u syamsi. Waktu subuh niku mulaine saking medale fajar shadiq ngantos medale srengenge. Walaha sitatu awqatin, subuh ini ada 6 waktu. Nomor yang pertama waktu fadilatin, waktu fadilah, waktu yang paling utama. Wa huwa bimiqdari ma yasa'u sholata wa ma yata'allaqu biha. Ukurane waktu fadilah niku waktu di mana seseorang niku saged nglampahi salat subuh boten ketelasan waktune kali napa mawon ingkang berkaitan dengan salat subuh. Dadi napa mawon berkaitan kali salat subuh, azan. Nggih, mantun azan wudu. Saumpami perlu siram nggih siram sebarang kali. Diperkirakan nggih sekitar 15 atau setengah jaman. Saking azan subuh niku berarti tasik waktu fadilah. Lalu saya lek sakniki jam pinten subuh? Jam 4.17. Berarti ngantos jam gangsal kirang sepapat lah anggap wonten nggih. Niku tasik waktu fadilah. Wonten. Ingkang nomor kali namine wa waktu ikhtiyari ilal idoati. Waktu ikhtiar itu berarti waktu pilihan, waktu boleh memilih. Boleh memilih niku jenengan sholat niku nggih wis angsal ngoten. Niku kurane napa ilal idoati sampai rodok padang. Nah niku tasik angsal sholat subuh nggih. Lajeng wa waktu jawazin bila karohatin. Waktu jawas itu berarti boleh bila karohatin tanpa ada makruh. Jenengan sholat ini penting nih, sing biasa subuhnya untuk awal-awal kersane paham nih. Nah terus yang ketiga niku namanya waktu jawas bila karoha. Waktunya niku waktu yang diperbolehkan, berarti buatan wonten dosane bila karohatin buatan makruh. Ukurannya apa? Ila zuhuril humrati allati qabla tulu'i syamsi. Sampai medal abang-abang sadurunge metune srengenge. Ya selain injing niku kan di ufuk di langit kan ketok no abrit tuh. Saderenge pas medal pertama kali abrit niku terakhir. Niku waktu jawas bila karoha. Jenengan sholat niku boten kena hukum makruh. Ngoten nggih. Lajeng wa waktu jawazin bi karohatin indal umrati ila tulu'i syamsi. Yang nomor 5 waktu jawas masih boleh melakukan tapi bi karohatin kenging hukum makruh. Kapan indal umrati ila tulu'i syamsi? Mulai saking abang-abang niku sampai metune srengenge. Niku namine waktu jawas bi karohatin. Atau sing ngelampahi sholat subuh bedal angsal tapi hukumnya makruh. Lajeng wa waktu hurmatin wa waktu daruratin. Waktu hurmat niku berarti haram. Lale haram ya nopo? Ya tetap wajib subuh. Tapi mengakhirkan subuhnya hukumnya haram.
Nggih. Waktu haram niku ngoten nggih, pun sampai salah paham nggih. Waktu haram berarti haram aku sholat boten nggih. Sholat tetap wajib. Cuma jenengan mengakhirkan sholat sampai waktu niku maka hukumnya haram. Betul. Sholat tetap hukumnya wajib sampai jam 8 lek dereng sampai subuh nggih wajib. Pun sampai salah paham nggih. Nggih. Biasa wis waktu ini haram misal enggak usah sembahyang malah kalau beli utama nggih. Niku namine waktu hurmat. Waktu haram. Waktu haram itu sebab meninggalkan sampai akhir itu nggih. Sanes napa namine mboten asal salat mboten wajib tetep wajib salat subuh wajib cuma mengakhirkan sampai waktu niku hukumnya haram. Maka nggih. Dan semua 5 waktu ini enggak ada waktu niki sedanten. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh niku gangsal niki sedanten kagungan waktu-waktu niku, waktu fadilah, waktu ikhtiar, waktu jawaz bila karohah, waktu jawaz bi karohah, waktu hurmah. Sedanten enggak ada nomor namanya waktu-waktu ini. Khusus zuhur niku waktu fadilahnya sampai mboten pati panas. Nggih. Jam pinten nggih sekitar setengah jam saking jam napa zuhur, saking adzan zuhur. Nggih. Lan niku sak menawi wonten sing salat di awal waktu nggih angsal. Nggih tetep angsal fadilahe awal waktu. Nggih. Jadi teng kaidah usul teng kaidah fiqhiyah wonten penjelasan al-muta'alliqah bidzatil ibadah afdalu minal muta'alliqah bimakaniha. Sesuatu yang berkaitan dengan zatnya ibadah itu lebih afdol daripada berkaitan dengan tempatnya. Maksudnya yang apa? Contoh seumpami salat zuhur. Salat zuhur itu zati napa? Zati jamaah. Berarti nggih nek turun kaidah niki jenengan nemoni salat zuhur kelawan jamaah di rumah saumpami. Nek salat di beliau niku wonten makmume. Nek salat di masjid keranten mungkin di salate jam 7 akhire boten nemu jamaah. Niku langkung sae jenengan salat ten beliau timbang salat ten masjid. Ngoten. Tapi paling afdol kita masjid nemu jamaah itu. Kalau wonten terusane nggih. Biasanya dia senengane mandeg nggih. Dadi jenengan salat jamaah teng griya niku sae timbang salat di masjid dhewean. Tapi sing luwih sae malih salat di masjid jamaah. Nggih. Pun sampai mandeg niku. Kalian mandeg bae. Ya, tadi tetap sing langkung saya nggih jamaah nggih masjid. Niku wis angsal zatul ibadah, zate ibadah ki angsal, makanul ibadah, panggonane ibadah ugi angsal. Ngoten nggih. Nggih, masjid napa musala nggih sama mawon. Cuma memang nggih teng Indonesia niki niku memang napa namine tidak seperti di Timur Tengah. Menawi di Timur Tengah niku masjid niku radi tepi-tepi. Masjid niku radi tepi-tepi. Kemudian nek teng Timur Tengah niku disebut masjid jika digunakan untuk sholat Jumatan. Niku berarti disebut Masjidul Jami'. Bahasa Nah, teng Indonesia niku pancen kiai-kiai Indonesia itu banyak masya Allah, banyak wis hebat-hebat. Dan dosen tiang itu kadang melangkah, kadoan itu kan wis boleh sing cedak. Dan dosen menurut ulama Indonesia, masjid itu mutlak, boten kedah sing didamel Jumatan. Cuma nek hukum itikaf khusus teng masjid, nek musala boten saged. Cuma hukume sholat
di awal waktu berjamaah antara masjid dan musola niku sami. Soalnya nopo masjidun niku artinya adalah nggon sujud. Nggih, musola nggon sholat sami mawon. Cuma istilahnya oleh ulama Indonesia dibedakan antara yang masjid untuk Jumatan kali sing boten didamel Jumatan. Sing didamel Jumatan disebut masjid, sing boten didamel Jumatan jenenge mushola. Tapi menawi fadilah jamaah sami mawon. Fadilah jamaah sami. Cuma lek mushola iki pancen boten saged didamel itikaf. Menawi didamel itikaf boten saged. Nah niku berkaitan kalian nopo namine waktu sholat itu, waktu sholat itu saya menawi kalau diakhirkan bagaimana Ustaz untuk akhir, berarti masuk ke waktu ikhtiar. Hukumnya boten nopo. Afdole nek subuh pancen teng awal waktu. Paling enggak wis 30 menit pertama niku sampun sholat. Mantun adzan sampai 30 menit pertama niku sampun nglampahi sholat. Ada petunjuk sing awal waktu jauh. Mantun adzan sholat sunnah iku padha ae oleh pahala dunya sak isine niku lho rasane. Nggih, jelas. Nggih. Untuk sholat subuh nih, kula nate jelasaken sepindhah. Rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Niku wonten hadise. 2 rakaat qobliyah subuh lebih baik daripada dunia seisinya. Nanti jenengan qobliyah subuh nih, wis dadi wong sugih sak sugih-sugihne sak donya. Jenengan qobliyah subuh itu berarti jenengan sampun dihitung wong paling sugih sak donya. Dinten niku nggih, dinten benjinge ditingali qobliyah wong boten. Lek boten qobliyah boten jaminan nggih. Lek qobliyah dijamin jenengan sugih sak donya. Khairun minad dunya wa ma fiha. Nggih, menawi wonten pundi Ustaz sami mawon nggih. Wong awal ya wis pancet golek duit sak kami. Panjang ngeten nggih. Sayyidina Ali niku dawuh ngeten. An-nasu niyamun. Menungso iki kabeh asline turu. Hakikate nggih, menungso niki meskipun urip niku hakikate tilem. Fa idza matu intaba. Lek sampun pejah mangke baru ngelirik. Dadi menungso niki urip niki hakikate adalah tilem turu. Tapi lek sampun mati, sampun pejah niku malah ngelirik. Maksudnya apa? Maksudnya niku teng donya niki kadang kita niku melihat sesuatu itu tergantung pada materi. Didelok ana duwike apa ndak niku masalah. Merelakan meninggalkan jamaah untuk mengejar dunia, usah kira-kira. Nah terus umami mulai zuhur sampai asar niku sekitar 3 jam. Sekitar 3 jam didamel sholat 5 menit sampun cekap. Nek buat 3 menit cekap. Niku gara-gara ngodak dunyane 3 jam niku Isya sampai subuh pirang jam. Isya sampai subuh niku pirang jam. Butuh waktu nek 5 menit. Niku lek godhek dunyane nggih pancen jam. Maksudnya ngono, nggih ngoten niku manungsa niki hakikate turu. Dados turu niku maksudnya boten sadar mana yang seharusnya diprioritaskan, didahulukan, mana yang seharusnya diakhirkan. Tiyang niku nggih pokoke kuatah lah dawuhe ulama. Wonten sing dawuh ngeten. Tiyang niku lek pikirane akhirat, dunyane katut. Tapi lek pikirane dunya, angel akhirat kate katut. Tiyang lek pikirane akhirat, insyaallah dunyane katut. Mikir akhirat. Oh aku kerja iki tak gawe nafkah bojo. Nah niku mikir akhirat. Nafkah gawe wong lanang iki
hukume wajib. Dadi pikirane niku golek donya niku damel sama akhirat. Tapi lek wong pikirane donya, waduh ndak kerja ndak duwe duit pikirane donya. Ndak kerja ya ndak waduh celarani yo sekolah saiki. Waduh kayak masuk ae sakmene. Waduh nggih. Mboten tapi lek jenengan niat wis tak pondokno tak sekolahno cek pinter cekne dadi umate Kanjeng Nabi sing membanggakan Kanjeng Nabi. Ngoten. Nggih, Kanjeng Nabi lek ningali umate alim pinter nggih niku seneng. Ningali umate kok bodoh nggih. Ya sumpah Kanjeng Nabi. Tapi jenengan niati ngoten niku dadose akhirat. Nggih, mangane terus Ibnu Athaillah As-Sakandari ini dawuhaken kam min amalid dunya yasiru amal akhirah wa kam min amalil akhirah yasiru amal dunya. Pirang-pirang amal dunya iso dadi amal akhirat tergantung niatnya. Pirang-pirang amal akhirat dadi amal dunya ki sami tergantung niatnya. Nggih. Mila niki napa namine hal-hal seperti ini nggih niku diperhatikan pun jenengan ridho mawon. Urip teng donya ini yang kita perlukan itu sabar, syukur, ridho. Sabar, syukur, ridho. Lek kenging musibah ya sabar, lek angsal nikmat nggih syukur. Lebih dari dua itu ridho. Oleh nikmat ridho, oleh musibah itu niku sing sae. Nggih. Makane terus Imam Asy-Syafi'i wa in tardo bil maqsumi ishta mun'ama wa in lam takun tardo bihi ishta fi hazan. Nggih. Napa namanya? Wa in tardo bil maqsum. Kalau kamu ridho dengan apa yang dibagikan oleh Allah, istamun amal, maka kamu akan hidup dalam penuh kenikmatan. Lek ridho urip iki lek diridani niku wis nikmat. Nggih. Sakit, waktu alhamdulillah saya iso loro. Enggak loro tidak wonten keturunan Fir'aun. Fir'aun niku sampai ngaku dados pangeran soalnya ndak tau loro. Dadi lek tiyang diparingi loro kok ridho mikire ngeten, alhamdulillah aku sik loro, berarti aku sik menungso. Nek ndak tau loro kuwatir duwe sifate Fir'aun. Nggih. Sifate Fir'aun ndak tau loro akhire ngaku-ngaku dadi pangeran apa bahaya. Nggih. Dados alhamdulillah sik loro. Nggih. Saupami mboten gadah ya alhamdulillah gak duwe duit. Nggih. Niku jenengan alhamdulillah jenengan wonten. Lho nggih. Niku termasuk nggih kesunahane Kanjeng Nabi sing paling kathah diikuti oleh umatnya. Kanjeng Nabi jarang gadahi yatra niku jarang. Nggih. Bahkan wonten riwayat, tapi ini angel kajenge ditiru nang Kanjeng Nabi niku menawi dalu kajenge timbang. Kok sing gadahi yatra, mboten saged tilem Kanjeng Nabi. Waduh gak iso. Angel Pak Musa ditiru. Lek gak ada yatra dalu niku bingung. Kok sik ono karene dulu. Niku akhire Kanjeng Nabi yatra dipendet diparingaken nang napa namine sahabat-sahabat ingkang kirang. Sahabat kaum turunangan diparingi. Mun lek sampun telas sakti. Aduh, angel niku. Angel. Lah sing ngene nggih. Lah duwe tambah nek iso turu. Benten. Nggih makome waduh nggih benten sama apa sumber minyak antara langit karo sumber ngoten kan ngantos. Mulyane jenengan lek boten gadah duit niku kedah alhamdulillah. Aku iso niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tahu nek duit boten kan. Kanjeng Nabi niku nakos. Iki asbabun nuzul saking
surat apa namanya At-Takasur. Sumalatus amana yauma idzin 'anil mahid. Niku kanjeng Nabi lu dalu-dalu niku medal dugi dalem. Nggih, mboten sing crita niku, mboten sing bagiaken ya mboten. Medal soale keluwen. Nggih. Nate dengan medal bengi-bengi boleh keluwen. Tapi pasti dua duit jenengan, iki kan medal dalu-dalu mesti nggawa duit. Iya, mboten kanjeng Nabi pelong-pelongan. Nah, duit keluwen. Nggih. Keluwen medal. Medal kepanggih kali Abu Bakar. Nih, eto kan nanti ngapa? Loh, Bakar kok metu bengi ya? Sama kan nanti mboten saged itu. Oh, keluwen lho. Dari kanjeng padha. Padha, masyaallah. Nih kanjeng Nabi niku. Sing dungane mustajab nanti keluwen. Nggih. Nanti lek jenengan dungane mboten mustajab kok keluwen, nggih maklum. Kanjeng Nabi niki sing dungane mustajab. Jaluk nang Gusti Allah, kula kepengin sate sampun langsung mudhun kanjeng Nabi. Tapi mboten basariah sifat manusianya kanjeng Nabi tetap ada. Akhirnya medal nih, rodo tilo sing kanjeng Nabi sampun metu golek opo ta opo gawe ono sing sahabat minarak medal. Nggih, kepanggih teng napa namanya mergi Umar, masya Allah. Wong kereng niku suwe. Umar iki sak kereng-kereng iki ya. Niku keluwen. Nggih, anget iki. Lho Umar, kok metu? Waduh, keluwen wae. Wis padha, nggih. Tiga orang terbaik niki mboten. Lajeng mara wonten sahabat tengok-tengok teng kajenge dalem nggih. Mados tiyang ingkang lewat. Terus kok kepanggih kanjeng Nabi, wah iki kesempatan. Kanjeng Nabi monggo-monggo pinarak. Lho napa sahabat niki lho kula niku wau damel napa namanya daharan kekataan tasih katasi saya. Monggo jenengan pinarak. Wah, tigang-tigange masyaallah alhamdulillah. Mangke rezeki. Ketemu rezeki arep mlebet teng dalem salat ya dijamu alhamdulillah maksud. Nggih, dirose kanjeng Nabi nggih. Summa latus aluna yauma idzin. Nggih, nikmat yang kita dapatkan hari ini itu meskipun modelnya seperti ini. Itu kan kenikmatan, meskipun dengan cara sing wonten niku sebuah kenikmatan tapi dengan cara sing welas niku nggih. Kenikmatan akoni awakmu kabeh dijaluki tanggung jawab dari nikmat yang barusan kita dapatkan. Dan terus nikmat sing model ngoten mawon kajenge dipertanggungjawabkan nanti. Apalagi nikmat-nikmat yang lain. Nggih. Nah terus dari hadis ini banyak hal hikmah yang bisa kita ambil. Setunggal tiyang niku yo napa pancen kudu ikhtiar. Sak mandi-mandine dongane tetep terus rezeki. Tadi lek wonten umat Kanjeng Nabi kok males. Ditingali wong Kanjeng Nabi mawon mboten males padahal dongane mustajab. Nggih, umat gak jelas dongane mustajab apa ora kok males. Nggih. Yang kedua, kenikmatan itu pasti dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ini ku balik-balik anasu niyamun menungsoi kabeh hukume turu sakniki. Kita itu menganggap sesuatu yang penting padahal tidak penting. Nih, lek terus Gus Mbak, nopo sing paling penting di dunia? Sing paling penting di dunia ini sujud dan Gusti Allah SWT. Niku sampeyan. Lanten nopo keranten Gusti Allah sampun dawuh. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ndak ndadekno menungso jin kecuali beribadah kepada, menyembah. Ya, ma uridu minhum rizqin. Ndak tak takoni ya apa rezeki. Maksudnya apa? Rezeki itu sampun di nominalnya sampun ditanggung oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mila
perlu kita itu mementingkan sesuatu yang lebih penting daripada yang penting biasa. Ngaos nih, meskipun kados ngeten mau besok di akhirat jenengan ya Allah alhamdulillah ben Selasa ben Senin teng musala wonten pengajian jenengan puji syukur. Kelantan wonten hadis tiyang ingkang melebet teng majelis ilmu niku sami kali tiyang sing melebet teng taman-tamannya surga. Nggih, boten ketok surgane sakniki besok ya. Niku jenengan ya Allah alhamdulillah nggih. Dados reunian besok di swarga. Reunian nggih. Reunian ya Allah biyen yo turu-turu nek musala saiki bisa nek swarga boten. Nggih. Pasti jenengan akan merasakan manfaatnya. Saat ini boten keras. Bahkan mungkin di luar sana niku lapo sing ngaji di rumah enak tahu pahami wonten sing di rumah enak TV ono sinetron apa saiki sing wonten tapi nek jenengan niku berarti niamun turu tapi nek sing tangi nggih sing wonten majelis taklim wonten majelis manaqib majelis burdah majelis khatmul Quran niku berarti satu. Besok lek wis mati mboten kaget. Oh iya wis alhamdulillah sanguku gaya akhirat lumayan akeh. Ngoten. Nek nuruti dunya niku masyaallah. Mboten kelas. Jenengan gaji pinten mawon. Mboten kelas. Diparingi pertama itu paling bersyukur. Jenengan menawi wonten kenaikan gaji sawami biasa saulan oleh 3 juta oleh 5 juta niku awalnya alhamdulillah mudah bayaran biasanya wonten awal oleh pirang-pirang bulan niku biasanya mulai masuk kok kurang ya nanti gaji pinten mawon wonten kira nyukupi sing nyukupi niku rasa syukur rasa qanaah sing saged nyukupi nggih sing saged nyukupi niku rasa syukur alhamdulillah pinten-pinten mawon angsale niku disyukuri niku sing saged nyukupi nggih napa kok masyaallah nggih nek tinggal Indonesia wis gedhe-gedhe ningali korupsi teng Indonesia gedhe-gedhe wis gedhe-gedhe kok saged ngomong nggih komentar wis padha wae nak merubah keadaan. Loh Pertamina sampai hampir 1.000 triliun 900 meter timah 271 sawit sembarang ngalir Masya Allah kula lek ningali korupsi model koyo yes nopo kula mek eling teng dawuh Gus banyak ngaji penting jadi melihat kenyataan dunia ini buatan bingung. Dirasa Gus banget. Anjing Nabi, dados Nabi, niku menjadi pemimpin Madinah kali Mekah. Niku tasik wonten masalah. Napa masalah? Kathah tiyang kafir. Kathah tiyang ingkang musuhi Kanjeng Nabi. Padahal pemimpin Kanjeng Nabi. Tiyang sing dumane pasti mustajab. Niku ternyata sing wonten masalah nopo malih sing mimpin menungso biasa apa maneh Pak Presiden biasa guys maklum lek wonten masalah dicepeng Kanjeng Nabi mawon wonten masalah dadi lek Indonesia kok kados ngeten guys nggih wis pancen wonten soalnya guys nopo nggih menawi ningali kenyataan dunia ini banyak Yesus wonten. Katane ad-dunya sijnul mukmin. Ad-dunya sijnul mukmin wa jannatul kafir. Wonten hadis wonten. Dunya niki niku adalah penjara bagi orang mukmin. Dunya niku ukuran niku dados penjara.
Wajanatul kafir lek gawe wong kafir niku sampun dados swarga. Di dunya tapi di akhirat kami kan. Ya. Soalnya dunya niki lek diukur, nggih, lek diukur niku mawazana janaha ba'udha au kama. Dunya niki lek diukur ditimbang terus kanjeng niku mboten saged ngungkuli abote napa suwiwine nyamuk. Nyamuk niku suwiwine jenengan pendet setunggal nggih. Kemudian ditimbang ambek dunya. Dunya ini mboten saged ngungkuli abote suwiwine nyamuk. Saking napa nggih, saking asore sampai-sampai laukan nanti dunia tak dilu indah wajana apa untutin masa kau kafir. Nek saumpami dunia itu ternyata setara, podo ambek timbangannya suwiwine nyamuk. Wong kafir boten sing saged nginum banyu. Banyu ini boten diparingaken wong kafir, dipekno wong mukmin kok. Berarti banyu itu kan semua orang bisa minum. Niku nikmat, nggih. Tapi dunya mereka wong kafir oleh bagian. Nilo wis teng dunya niki nggih tiga kok. Sabar, syukur, gitu. Pun wis tiga niku jenengan damel insyaallah mboten abot-abot. Mboten abot sedanten niku sampun wonten takdir saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pun mengatakan mugi-mugi nambahi sabar, nambahi syukur, dadosaken kita sedanten tiyang ingkang ridho kalian qadha-qadare Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged aturaken wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu